Pandanglah aku Kang Mas. Ojo Suminten. Kang Mas. Ojo. Aku. Iki kok kowe nekat tenan Suminten. Kang Mas, lah kula niku pun tresno kalian jenengan. Kang Mas. Ngene lho Suminten. Iki aduh. Ora, aku ora iso Suminten. Kang Mas. Kula niku ewa kalian jenengan. Kok masuk anginku mari iki. Ayo, iki kontes ketoprak iki, festival ketoprak di Yogyakarta iki lho saka kontingen Kabupaten Nganjuk. Iya. Ayo, nganggo dialog sih. Kok tengoki piye? Rodok masuk angin ya, Pak. Hah? Kena kipas angin niku lho, Pak. Ha piye pateni wae apa piye? Niki suradane sinten, Pak? Suradane sinten niki? Sapa? Suradane sinten niki? Sing nata niki lho, mungkin ngatur Sutradara. Ha nggih yo Surada. Wong cangkeme nek omong kekamban dadi ra cetha. Ayo. Heeh. Kowe Den Mas Broto sing gandrung Ani, sing kedanan Ani. Ket Suminten. Ya, wah. Heeh. Kula Subroto, Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Ani sik meksa. Ya. Ki ketemu ning dalan terus Sumintene bengok. Den Mas, tuk. Ngono, ya, tuk. Iki nek apik 1 second. Ya. Petukan. Tuk. Den Mas. Wajah. Tuk. Den Mas Broto. Apa sinten? Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tahu ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapak. Bapak Durna ngono ae. Bapak Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun tresna kalih jenengan. Mosok jenengan boten seneng kalih kula napa kula kurang ayu? Napa kurang seksi? Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresna karo kowe Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora? Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora Suminten? Ah tak kira nggo nyanyi ngono. Kang Mas. Mengko sing gandrung ki mengko kok. Oh. Kang Mas Broto. Piye Suminten? Kula niku tresna banget kalian jenengan lho. Ning aku ki ora tresna karo kowe Suminten. Amarga neng kene kuwi jane kowe kuwi kok iso tresna karo aku ngopo to? Jenengan niku jan Apa aku ki bagus? nek jenengan boten bagus. Kula boten tresna kalian jenengan, Kang Mas. Piye? Ayo. Wah, Den Mas Broto ndase atos sih. Aku tetep ora Bathuke digathukke barang. Kang Mas,
Iki Wong mriki to mboten sadoh-adoh. iki ngene ya Suminten. Sinaosa iki kesempatan Kang Mas kula teng sing mriki. apik ning aku kudu ora gelem karo kowe Suminten. Wis kok kata-katane kok iki kesempatan sing apik ning aku kudu ora gelem karo kowe. Ya tetep emoh, piye tetep emoh. Tetep emoh aku Suminten. Kang Mas, Piye? mbok kula kae kesempatan setunggal. Timbangane kowe iki entuk aku mbok kowe luwung entuk blungon. Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Napa niku Kang Mas? Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Pengen. Lah kae blungon. Kang Mas kula niku serius. Aku ning tetep ora iso. Kang Mas, Blungon delok gas. anakku to. Pandanglah aku Kang Mas. Ojo Suminten. Kang Mas. Ojo. Pandanglah aku. Iki kok kowe nekat tenan Suminten. Kang Mas, lah kula niku pun tresno kalih jenengan. Kang Mas Ngene lho, Broto. Suminten. Iki Kang Mas. aduh. Ora aku ora iso Suminten. Kowe aja nyaket-nyaket aku. Soale iki saiki ning kene kuwi aku ya gumun. Wong jaman saiki kok ana blungon iso udut ngono lho Suminten. Ora Jenengan niku Suminten. ngandhaki Kowe sinten pancen to? tresno tenan karo aku. Hah, Balenono pisan neh kowe pancen tresno tenan karo aku. hah. Sing rada mesra. Aduh. Ngene lho Suminten. Nek kowe pancen tresno tenan karo aku kuwi karang mau saka adoh mlaku adoh tekan kene aku ki knoso ngelak Suminten. Terus pripun Kang Mas? Kula Mengko sikik Suminten. Aja kesusu. Sing kesusu aku wae. mboten ngaten niku, jenengan ngelak. Iya, umpama kowe iki pancen tresno tenan karo aku, golekno banyu kambir. Nggih. Engko sikik Suminten. Ning kowe sing menek dhewe lho. Terus kula kan menek Iya, kuwi bukti nek kowe iki tresno kak marang aku. Kang Mas, teneh lakang kula sempal. Aduh. Aku saya mumet. Ya wis sing penting kowe golek banyu, aku ngelap Suminten. Oh nggih, kula pendhetke Kang Mas. Niki Kang Mas ngen jenengan. Lemu Ya Mbak. ampun Kang Mas gede Lemu- mimik. Lemu bali rada mengko Suminten. Aja langsung bali. Aku tak lunga gek terus kowe edano. Wong urung rampung kok gak terus kowe dano piye kok. Lah pripun iki? Ayo sakarepmu kok ya. Sing Tetep pinter. edane leh kula. Ah iya kono edan karo Waduh. kowe. Karepku ki kowe lunga gek terus kowe edan ngono lho. Iki tok aku. Lho, kok kowe lunga kowe edan piye? Niki Suminten lunga rak kula kan beto golek wedang lah niki terus mengke jenengan anggap niki broto. Ngoten nggih. Baleni nggih. Iki ya wis kowe kepiye Suminten? Nah, Aku malah kowe nembang apa nih apa liwong terus wong jati lisik solikin ku nganti gegeblak. Kang Mas, piye Suminten? kula sidokan golek nika mboten. Lah wis oleh apa piye wedange? Sampun. Endi? Lah niki Endi to? niki Siji apa loro Suminten? Aku ki moh kalih Kang Mas. ya wis peken dhewe. Lah pripun jenengan saestune? Jane kok gelem. Mbok iya to Kang Mas. Ora Suminten aku ora iso tresno karo Terus? kowe. Terus piye iki? Ha iya kuwi semen nek kula mboten ditampi kula liwong lho ati kula diatile. Wah, solikin geret ngalor geret ngidul. Ndase Kang Mas. jeblaske panggung. Piye Suminten? Nek jenengan mboten nampa tresna kula bakal liwang Kang Mas. Kang Mas. Kula niku liwang ala jenengan. Kang Mas, apa jenengan niku pripun? Kang Mas.
Kok masuk anginku mari iki. Ayo, dadi iki. Wedan kowe ini. Ora apa-apa. Wong jeneng pemain ki nek wis watak ya ngono kuwi ya ora apa-apa nih, idep-idep ngambung ember. Ya. Yo. Tetili wong atiku bisa ketemu kalau bagus ganti lagu dodo ati rintan siang dalu inur bensin Piye? Masa jenengan boten tresno kalih kula. Kula malah pun bededeng nek Kang Mas. Yo karepmu. Tenane. Dikira aku ora. Kang Mas, Piye, Cik? Ket mau Kang Mas wae. kula lak ayu ta? Ayo. Nggih. Jogetan kula sae mboten. Jos. Saestu lho Kang Mas. Sip. Nembang melih nggih. Yo. Pak Santoso. Pripun Pak goyangan kula? Sabda Gusti nilani das aku kakal dinawa mati. Iya. Pripun? Pripun jenengan nek pun anu delok goyangan kula. Sip. Sip. Terus sida seneng ora? Suwe-suwe seneng. Wah, wis entek to di ceritane. Tetili wong atiku Wong bagus ganti lagu dodo ati rintar siang dalu inur bensin Lar moyahi sagara
Jas. Langsung nggih. Masukin Mas Denka. Sabda Pandetarat. Oke ku sing ngelani. Aku bakal dibawa mati. Rampung ya tum-tuman enak to nyambut gawe nyoke nyo guntung ke cangkem Kula Pak. ayo kowe nganggo diambung barang nyo tak tambahi 100 nggo tuku lipstik Nyuwun nggih Pak. iya gelem-geleme ya anik